aja tandha maneka warna. Yen kowe ngerti, Antasena ngerti, aku sapa menengo bae aja kandha-kandha lho. Aku karo Antasena kuwi mau ora wis CS. Arep CS yen kaya ngene anane ya aku tunda. Lah yen ora bareng karo kowe, mlakune dhewe-dhewe kaya ngene aku ya bingung. Arep mampir bubur ayam aku ketinggalan kowe. Lha Antasena kok mangani bubur ayam? Gaul kok. Gaul bubur ayam aku ya gelem. Bakso aku ya gelem. Bubur ayam? Iya. Mie ayam aku ya gelem. Apa wae aku doyan. Sing aku ora doyan kuwi mau iwak sinden. Lho kowe iwak sinden? Jere sing demung kuwi mau pahit. Lamun. Ah durung karuan. Jane aku ya pengen mangan iwak sinden jane. Ning aku ngelingi Purwa Madya Wusana aku wis duweni Tirtawati. Tirtawati besok ya sesuk ya bakal tak bahagiakan. Ora ditembung ya aku bingung. Kamangka Tirtawati wis ngarep-arep kawang tekaku. Oh ngono. Iya. Aku ora bakal ninggalke Tirtawati. Arep ninggalke yo karepmu. Ora yo karepku bakune Anoman adepono aku ngoyak wujute Wahyu Garuda Kesana. Rembugan urung rampung malah dipedhot nang tengah-tengah kok gelap ning arep kaya ngopo aku ngerti sejatine kae sapa Kawan Anoman mesti arep belani karo Kresna sing kebidung angkara murkaya tandingmu aku Anoman. Ayo. Ora ana ponakan, ora ana siwa. Bulumu memplak kaya kapuk den wusoni. Dasare setilasing Senopati Pancawati kondhang. Anoman kuwi mau ya treng ngawirya rembesing madu sarine ngatopo tedhak turune nganggana warik. Aduh, Ger. Yen pun kuwi mau maju mung suwe kowe, kaya-kaya pun ora wani. Ketimbang belani Kresna sing asli, sing palsu ya mbuh aku ora denger, aku ora pirsa. Wis luwung saiki dame wae ya, Ger. Dame medan bareng, jagongan bareng. Ora bisa. Apa gampang wong dame trimo dame salaman ora kudu ana taline. Wiranggana ora ketang kira-kira. Karepku piye? Lah saiki Anoman arep belani Kresna asli. Anoman yang mestine wis pirsa ndi sing palsu, ndi sing asli. Biasane sing asli ki mau luwih cerdas. Padha dene murid sing asli karo murid sing palsu ki mau tetep beda. Kaya ngono. Iya. Lanjur wis tiba saiki aku karo Anoman ora ngerti tentang kimpule perkara. Luwung dame wae ketok perang. Ketok perang. Iya. Wis arep ketok perang ya kena arep jagongan bareng ya kena lah. Bangune rembugan sing penting dame. Nuku ya lumu, numu ya apa nih? Ning nuku aja. Ya ora ngono tegese iki Kresnamu ya Kresnaku, Kresnaku ya Kresnamu ngono lho. Oh, krunguku tresnaku ya tresnaku. Tresnaku ya tresnamu. Ora lah.
aku stres yen mikirne katresnan. Mumet ora kuat. Mangkat adu-adu saka kutha Winangun mung mikirke katresnan ora piguna. Gayuh sing digayuh bocah tugu wae ora mikirake arep piye. Kalah karo sing ngendang. Sing ngendang gawane wong wadon sing mencorong mawa cayu mergane apa? Tirune tiru aku. Nek srawunge karo aku mesti yo bisa pikantuk sing kaya nggonku. Ning apik nggonku. Yo ngono lah. Apik yo ngono. Ora yo ngono. Yo mundur. Tabui ora. Tabui. Yo tabui kok moksa ora tabui wis ditonton sing tresna sejati mesti bakal kuwirangan. Acarita peksi Garuda Kencana wujude payu utawi nugrahaning Jawata mangkono wedal dirgantara miber tanpa lar tebekon basan tanpa wangan dasare nugrahaning dewa ngerti barang bener ngerti barang umum lumarap wonten kasatriyan Lokawati Nurmati lan Raden Abimanyu. Ayo kerja kepiye? Mun pangapunten kok ora kumah kok ketikalipun raja. Dia ya takut sabar. Soyot talwararas Sorota birlintang kumodap Idis Sonyo tengah ngilumram Tandane Pos Pito Karenjaning Podhat Liro
Lera suaraning matu lera suaraning matu pro mandung susah salinde bocah baca surat penglangan kok ngandring yuki sering wengi dening wonten ingkang kacarita ingkang kacarita mongab gambaring Dursina arga ananing gunung Dursina ya dicatur kondisine marma ginambang segitiga minangka perambang uripe manungsa manjing Tribawana Periwilangan telung bawana desi alam ingkang telung kirangan iku alam kalbu alam rami miwah alam minggelangan alam kalbu menang jebing bayi kenan beting bokar baning biyung sempurna deh sangang bulan 10 dino alam rami kewintayan warcobodo kangen tinggaling koro winasis babasan kaya wong kang mampir ngumbi ningin alam minggelangan sumponan rogo sampun pinisa sing kaune ora ana dadi ana sak wisono Bali mringasane ora ana sak pucuking gunungan ana gambare kembang pancawarna kembang gandere wangi pancalika warna rupa manungsa kang gayuh kubu rasmane karep marang sembah kang dimangker para bangsa utawa kagungan bawaan Pancasila dawuh agama suci salat sedina sewengi 5 wektu minangka kewajiban sarta cagake agama gambar kayu masuburi pange papat godhonge sanga ngadege jejeg pange papat wetan kidul kulon lor wadhake manungsa kedunungan nafsi patang perkara bumi geni banyu kelawan angin cahya bangiran putih kuning cara sedulur papate manungsa supiya amarah haluamah lan mutmainah godhonge sanga uripe manungsa kapurba wiwara sangang perkara parandene kekayon ngadege jejeg kang ngendikane wong kula bakal ana nindu sedina kaping 7 aja padha lali gandolan waton yaiku waton uripe nganggo dasar bener sak bejo bejane wong kang lali sing bejo wong kang eling lan waspada yen ana yen lo bakal kena ana gambar mamat nanti menungso aja nganti duweni rasa panase marang ketrimaning wong liya yen to gayuh timo saka temen kumbrone menangi tepah tapa coba srana resik kalawan gentur ana gambar manuk merak dadi menungso kudu iso marakati rengganing-rengganan samat sinamadan daya dinayang napa slira kedah dipun agem yen diciwit klasa lara aja seneng njiwit marang liyan ana gambar lutung samang kula padha sugih petang wetung dinane 7 rangkepe 5 sasi lawas mingune 4 dina 7 ana 7 ngandhe Senin Selasa 3 7 Kamis 8 Jumat 6 1 minggune 5 rangkeping dina manis paipun magi kliwon
Manis 5 paing 9 pitu adi 4 kliwon 8. Sasi 12 itu sasi Suro Sapar mulut Batam mulut Jumat Awal Jumat Akhir Rajab poso Sawal dur kaidah besar. Tahun 8 iku tahun alif tahun B tahun Jumawal tahun J tahun Tal tahun B tahun Mawar kakumasan tahun Jimakir. Windu papat windu adi windu kutara windu singara lan windu sanjaya gambar macan kok panuringi wong gambaran kong pinter ngake malah kepinterane nuli srengga gremu bener nuli srengga greng agama lan nuli srengga graning negara gambar tebo papaniring dengan gambaran wong bodho kumindake becik rame kawis pamrih trimo mantum tur tanpa ndarbeni watak adiku abidang adiguna abidang laku hindang ngendelake mring pelayanan diku laku ning jajak ngendelake mring rosane yen adiguna laku ning pulo ngendelake mring sembole kang ampuh ning eling wong uripe manungsa kanggonan limpi aliyo kalawan gigir nyopro manggilingan sekti ora pasak gawan duweni pengapusan pinter sundul langit duweni ali Nah sampuran kagungane Gusti kang akal yo jagat iku Gusti kang langsung Pak sagunging jalma lan kuwi tak pingurca padha ana gambar gedhong suwung menungso mati manjing jroning alam kubur bondo dunya ora kena ginawa derajat pangkat ora kena kanggo syarat yopo mulai wonti amal soleh sarta budi pangati luhur kang migunani tumrap daya aku saiki wonten ing gunungan ana gambare buta ana tenarane buta sing ana bolo buta cing bolo foto cara malaikat muntar kawan apit takoni sapa panjenengan apa agamamu sapa nabimu takoni malaikat kok iso jawab sabut foto dan tadi semalam malam yang ditakoni malaikat kok iso jawab tundone selamat urip jroning alam kubur winali ing kurang kayun gambar abang pas mulai gambar abang menungso kang iso ngendali marang nafsu bakal pikantuk kanugrahane sapa sing ngumbar ora nafsu bakal kecemplung jurang entar secara gajah mati tinggal gading macam mati